Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa alladhi an'ama alayna wa hada wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina muhammadin al-mujtaba wal-muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Sadat al habaib al fudala wal a'izza wa bi muqaddimah fadilatil habib Hasan bin Ali al musawwa, mudah-mudahan Allah karuniakan kepada beliau panjang umur, sehat wa afiyah, kekuatan zahiran wa batinan untuk melanjutkan perjuangan ayahandanya, datuk-datuknya sebagai estafet dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, li'i'la'i kalimatillah, juga membimbing umat untuk bisa mencintai dan dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga layak, pantas dan berhak mendapatkan syafaatnya, terutama syafaatul uzma. Amin Allahumma. Para alim, Bapak Kiai, Ibu Nyai, para sesepuh yang kita ta'zimi, kita suwuni pangestu dan doa, pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri, semuanya yang kita hormati, bil khusus Bapak Kepala Desa Mriki. Langgeh lak Desa Mriki. Bapak Kepala Desa Mriki bersama perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, para tamu undangan, adik-adik santri, sahabat-sahabat banser, terima kasih bantuan pengamanannya. Para jamaah spesial Syababul Mustawa, saya ucapkan selamat dan sukses Dirgahayu Syababul Mustawa yang keempat. Mudah-mudahan makin maslahah, manfaah dan barokah, terus menebar syiar untuk umat, untuk kejayaan Ahlus Sunnah wal Jamaah dan Negara Kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai bersama. Seluruh jamaah yang hadir, insya Allah jumlahnya orang-orang yang selamat dunia akhirat, terbukti mencintai sholawat. Kita tahu tanpa sholawat doa kita enggak akan diijabah oleh Allah. Tanpa sholawat, sholat sebagai ibadah utama dalam Islam tidak sah. Kalau sholat tidak sah, padahal sholat itu rukun Islam, maka Islamnya juga tidak sah. Tanpa sholawat, Islam tidak sah. Satu-satunya amal yang diperintahkan sekaligus dicontohkan langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sholawat. Allah merintah sholat, Allah gak sholat. Allah merintah zakat, Allah gak zakat. Saman tahu krumu Gusti Allah ngetokno zakat. Allah merintah puasa, Allah gak puasa.
Allah merintah haji, Allah tidak haji. Tapi Allah memerintahkan sholawat, Allah sendiri bersholawat atas Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Kalau Allah sudah mengerjakan, maka seluruh malaikat dikompak Allah untuk ikut bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak, jamaah yang saya hormati rahimakumullah, dengan memperbanyak solawat, di samping kita berharap syafaat Rasulullah, tentu kita berharap rahmatipun Gusti. Rahmatipun Gusti. Rahmat itu kasih sayang, rahmat itu cinta, rahmat itu kawelasan. Ingat para jamaah, kalau nanti kita masuk surga nek sido, itu bukan karena amal kita, bukan karena ibadah kita, tapi karena rahmate Gusti Allah. Lamun wong luang mlebu swarga niku merga kawelasane Gusti, merga kasih sayange Gusti Allah. Padahal kula sampean ora bakal iso sampe nang Gusti Allah lek gak melalui Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek mboten lewat Kanjeng Nabi, kula sampean mboten saged sampe dateng Gusti Allah. Nek mboten angsal rekomendasine Kanjeng Nabi, kula sampean gak bakal nampa kawelasane Gusti Allah. Mulane ten kene kosidah niku lak wonten anta babullah. Wahai Nabi Muhammad, engkau adalah pintu untuk bisa sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Besok pada hari kiamat, kula sakjane nyeritakno kiamat niku sungkan, soale dereng gadah pengalaman. Sami bepale niki nggih dereng nate ten kiamat mriko. Kula badhe nyeritakne akhirat sungkan, asline sungkan, soale kula dereng nate mriko. Nek kula ken ngaji tentang pendidikan anak, insyaallah kula pun gadah pengalaman sidik-sidik didik anak, didik murid. Nek kula ken ngaji bab kepesantrenan, elek-elek kula nggih ngeramut pesantren. Pun enten pengalaman. Nek kula ken ngaji bab nikah, kula nggih pun gadah. Para demit-demit sedaya. Dilanjut mboten? Enggak apa-apa. Peteng enggak apa-apa. Yang penting jenengan tetap khidmat dan tertib. Ya wes. Saya ulang. Nek kula dikengken ceramah bab nikah, kula nggih pun gadah pengalaman, wis tau rabi. Nek kula ken ceramah bab khitan, kula nggih pun gadah pengalaman, wis tau disunat walaupun trauma. Kon baleni neh moh. Tapi nek kula ken ceramah bab akhirat, kula dereng nate gadah pengalaman akhirat. Tapi kula wani cerita, soale sing nyeritakno mboten nate goroh, sing nyeritakno mboten nate ngapusi. Selalu benar, pasti benar, yakin benar adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gusti Allah niku gadah sifat jalaliyah, artine sifat keagungan. Gusti Allah nggih gadah sifat jamaliyah, artine sifat keindahan. Nek sifat jalaliyah, sifat keagungan niku medeni, kereng, galak. Tapi yang sifat jamaliyah niku nyenengke, indah, membahagiakan. Para jamaah, benjing ten akhirat, ketika Allah sudah menampakkan sifat jalaliyahnya, sifat keagungannya, Allah duka rakaro-karuan, Allah murka. Sampai digambar noten Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, idha syamsu kuwirat wa idha nujumung kadarat, dan seterusnya. Jare Gusti Allah, nek srengenge wis tak untir, lentang tak ora tarit, segoro tak suntek. Iki Gusti Allah ngamuk ketika Allah menampakkan sifat jalaliyah. Jangankan orang biasa, semua nabi dan rasul digambarkan ka'annahum jaradum mumattar. Nabi-nabi, rasul-rasul, semua itu seperti walang kodanan. Nabi mawon, rasul mawon, kaya walang kodanan, jeketet, dingkluk kabeh, ndak ada yang berani mengangkat kepala, takut. Satu-satunya yang berani mengangkat kepala hanya baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di saat ketakutan yang mencekam, suasana hening, semua takut dan sangat dahsyat. Ya, dahsyat yang ngono kuwi to, Bu. Mosok sangat dahsyat. Bencong jenenge dahsyat. Semua manusia berbondong-bondong mencari keselamatan. Mpun tenang, mboten kira jebol salone. Wis tak ukur kok. Tenang, tenang Bro, tenang. Tak tempui nek jebol. Wis tak ukur kok. Semua manusia berbondong-bondong mencari keselamatan, mencari perlindungan, mencari pertolongan. Kabeh gemberuduk moro tenggene Nabi Adam sebagai Abul Bashar, bapak moyangnya manusia. Dan mereka semua berteriak, syafi'na ya Adam, syafi'na ya Adam. Wahai Nabi Adam, jenengan cikal bakal kami manusia. Umpama mboten enten jenengan kalih Ibu Hawa, nggih mboten enten kami. Mbah pian jenengan karo Ibu Hawa ki wah apa? Pikiranmu ngono kuwi gak bahaya ta? Kami minta syafaatmu wahai Bapak Adam. Kami minta pertolonganmu. Tolong kami wahai Bapak Adam. Syafaati kami wahai Bapak Adam. Kami ini anak keturunanmu. Bagaimana nasib kami? Allah murka. Allah ngamuk niko. Kula wedi kabeh njaluk syafaat nang Nabi Adam, njaluk pertolongan nang Nabi Adam. Terus apa kata Nabi Adam? Sepurane yo nak, apa kowe ora tau ngaji apa piye? Nek enek kiai ngaji kae rambok rungokno. Aja kok nulungi awakmu. Wong aku nulungi awakku dhewe ae lho ora iso. Aku ki bento.
Biyen aku wis manggon ning swarga, akhire aku diusir karo Gusti Allah, dikeluarkan dari surga gara-gara kesalahanku. Umpama aku ra salah, awakmu kabeh iki wis nang swarga. Aku iki salah. Aku nulungi awakku dhewe wae ra iso, kok mbok kon nulungi awakmu. Aku isin nang gone Gusti Allah. Delok to aku rawani ndangak. Terus aku yo duwe anak jenenge Qabil. Kuwi tak tuturi yo ora kenek. Sampe gelut paten-patenan adine dhewe sing jenenge Habil kuwi lho dipateni. Lah wong aku nuturi anak kandungku langsung ae aku lho ora iso. Kuwi yo aku salah meneh nang Gusti Allah. Aku ra iso, aku ra iso, aku ra iso. Akhire dembengok. Terus pripun? Terus kita niki ten pundi njaluk tulung sinten? Kono mara nanggone Nabi Nuh. Nabi Nuh kuwi dijuluki Najiyullah. Nabi sing dislametne Allah. Ana mara rono. Gemberutuk padha mara ten kene Nabi Nuh alaihi salam. Sami semua berteriak syafi'na syafi'na ya Nuh ya Naji Allah, wahai Nabi Nuh, kula nyuwun disyafaati, tolong kami, selamatkan kami, tolong kami. Nabi Nuh ndingklu ambek ngomong ngene, aku ra iso, aku isin. Sampean nek wis ngerti ceritane to, aku duwe umat, umat kuwi tak jak apik, tak jak iman, tapi umatku ndablek-ndablek kaya wong luang. Lho aku ki ngadepi umatku sing nakal-nakal, ra kuat kentekan kesabaranku, akhire aku ndonga. Rabbila tazar 'alal ardi minal kafirina dayyara innaka intadharhum lam yalidu illa fajirun kaffara. Aku diuji dikai umat nakal ra kuat kesabaran kuntek, tak dongakno nang Gusti Allah, ya Allah sikat habis mereka semua. Entek banjir ra karo-karowan kuwi mergo salahku. Lah terus aku nyelametno anakku dhewe sing jenenge Kan'an, paling tak banggakno. Ra iso Kan'an katut kepules banjir, bojoku dhewe ya katut kelelebe megabek megabek. Aku nyelametno bojoku, nyelametno anakku, ra iso. Aku isin, rawani aku ape njaluk tulung nang Gusti Allah. Aku arep nyuwun nang Allah, rawani aku dhewe salah. Terus pripun niki Nabi Nuh? Kono mara nggone Ibrahim, kae khalilullah, kekasihe Allah, kae paling dicintai Allah, kae engko nek kekasihe Allah sing njaluk tulung mbok menawa dituruti. Gemberutuk ganti moro nonggone Nabi Ibrahim, katik dodo bu. Kowe kok astagfirullah. Nek pikiranmu iki gak bahaya ta? Ya, apa ra isin kok dodo ngrasakno isin saking sumpeke, saking susahe. Wis ra mikir gondal gandul kontal kantul koteng-koteng. Gak bahaya. Ora mikir tekan kono saking susahe. Wis nang donya wae bu, sampeyan misale kepaten wong tuwa, ibuke sampeyan sedo, ngene sampean golung-golung sampe gunung kembar ketok ya ora isin kok. Gak bahaya. Apalagi dalam suasana yang begitu mencekam. Allahumma sholli ala Muhammad. Bareng sampai tekan Nabi Ibrahim, syafi'na ya Ibrahim, syafi'na, kula nyuwun disyafaati, kula nyuwun ditulungi, tolong kami, tolong kami. Nabi Ibrahim padha ra iso. Kowe ngerti to, aku sunate wis umur 80 taun no.
Lho Nabi Ibrahim sunate kan wis umur 80 tahun. Dhisik kuwe sunate. Aku sunati wis umur 80 tahun. Bapakku itu kang gawe patung, aku dikai tugas kom dodolan mikul patung penggaweanku. Dodol pangeran. Tapi aku nek dodol ngene nek ku ngomong, ayo sapa sing arep tuku barang sing ora ono manfaate? Sapa sing ape tuku barang sing ra nek manfaate? Gampang kok angel. Aku isin nang gone Gusti Allah. Aku ra iso. Terus pripun Nabi Ibrahim? Kono marana gone Nabi Musa. Kae kalimullah paling kendel ngomong ambek Gusti Allah ki ya Nabi Musa. Kae duwe nomor HP-ne Gusti Allah kae. Wis njaluk. Nabi Musa iku dijuluki kalimullah. Nabi sing diajak omong-omongan langsung karo Gusti Allah. Akhire demarana nggone Nabi Musa. Sami syafi'na ya Musa, kami mohon disyafaati, kami mohon ditolong, kami mohon pertolonganmu wahai Musa. Jawabin Nabi Musa piye? Aku ra iso, isin aku ambek Gusti Allah. Umatku lho tak tinggal 40 dino. Tak pesen aja nganti nakal, tak tinggal munajat 40 dino ae lho. Blehar kabeh, nakal kabeh, malah do nyembah pedet. Aku yo tau salah, aku tau ngamplengi wong, tak keplak mati yo wonge. Padahal ranjarat Nabi Musa niku kan kawat. Jadi tangane Nabi Musa iki cara saiki yo alat berat bego. Lewatu gunungnya dicongkel metu sumure kok. Ngono. Aku tau ngeplak wong ora jarak wonge mati. Rawani aku. Terus pripun Nabi Musa? Kono kae. Moro nggone Nabi Isa. Kae Ruhullah. Ayo moro nggone Nabi Isa. Gemeruduk moro ten gene Nabi Isa. Syafi'na ya Isa, syafi'na ya Isa. Nabi Isa itu diantara semua Nabi dan Rasul sing paling dingkluk dhewe. Kabeh dingkluk, tapi paling nemen dingkluke Nabi Isa alaihi salam. Halo. Kalau gitu kan kelihatan cantikmu. Udah. Nabi Isa niku di antara semua nabi sing paling dingkluk piyambak. Dan halo. Aktsarukum qaulan syafi'na inda Isa. Kata Rasulullah. Niki ten gene hadis Bukhari. Aktsarukum qaulan syafi'na inda Isa. Jadi kalian semua nanti paling banyak mengatakan syafi'na, minta disyafaati, minta pertolongan. Iku paling akeh jaluk nenggone Nabi Isa. Tapi Nabi Isa indingklo, pura-pura gak krungu. Gayane Nabi Isa ngono. Mulane manusia besok paling banyak mengatakan syafi'na, minta ditolongi itu kepada Nabi Isa. Karena Nabi Isa pura-pura gak krungu. Kenapa kok pura-pura gak krungu? Saking izin banget Nabi Isa. Begitu manusia sudah gembor-gembor, syafi'na. Akhirnya Nabi Isa terpaksa ngomong, aku izin sepurane. Kaumku lho, dorang genah kabeh, kaya wong sing no pinggir salon lho. Kaumku do edan kabeh, kaya ngono-ngono kui. Lerai dan piye, aku ini dianggap anak Gusti Allah. Isin aku. Wis tak jelas no. Nek aku iki kawulane Allah. Utusane Allah. Tapi mergo kaumku ini ndablek. Edan. Aku.
aku diarani anake Gusti Allah. Delok KTP-ku Isa bin Allah. Aku izin aku ngene iki. Lah aku kok diarani anake Gusti Allah lho. Aku izin sampai Allah menegur. Sampai Gusti Allah langsung klarifikasi nggone Qur'anmu kan ana to. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Dzalika Isa bin Maryam. Qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi ayyattakhidha min waladin subhanah. Sampai Gusti Allah langsung klarifikasi. Isa kuwi anak lanange Maryam. Allah gak butuh anak. Aku izin ngono kuwi. Heh. Coba to, jangankan dinisbatkan dadi anake Gusti Allah. Saiki ana wong lek dinisbatno dadi anake wong gedhe napa padahal ora. Izin kok. Izin. Iki lho tukang syuting iki misale. Namine sinten? Heh. Namine sinten? Wawan. Misalnya ngene dikandani iki Wawan bin Insinyur Joko Widodo. Mesti dene boten kula boten anake presiden, boten kula anake TNI AD Tani Angkatan Doran. Izin oh dinisbatno nanggone orang yang bukan orang tuanya. Izin kok. Gene apa nggih? Lho, kecuali wong sing ngene. Ana ngono kuwi. Dinasab nono gone kiai terus tambah bangga padahal dudu padahal ora eneng jalure malah ngaku-ngaku ini berarti uang rapatek genah toh nek uang genah yo isin kaya aku ini misalnya wah iki keturunane Mbah Hasyim Asy'ari padahal ora isin lha saiki kok malah ono sing ngaku-ngaku habaib. Apa maneh ngaku-ngaku keturunane Kanjeng Nabi, dilaknat donya akhirat lek pancen mboten duriyae Kanjeng Nabi. Pengumuman, aja modal lirung bangir kalungan serban. Kelakuane malah ngisin-ngisini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wayahe kok ngono kok akeh sing do ngaku-ngaku, memanfaatkan untuk kepentingan duniawi. Yo pangapunten. Tapi kalau memang benar-benar zuriyahnya Rasulullah, di dalam tubuhnya ada darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita wajib mencintai, kita wajib memuliakan, karena ahlu baitil mustofa tuhuri hum amanul ardi fattakiri. Ahlu baitil mustofa tuhuri hum amanul ardi fattakiri. Ahlu baitil mustofa tuhuri hum amanul ardi fattakiri. Allahumma shalli ala Muhammad. Ahlu baitnya Rasulullah itu amanul ardi, keamanan bagi penduduk bumi, keamanane dunya. Sepanjang masih ada ahlu baitil mustofa, masih ada zuriyahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, donya ora bakal kiamat. Ken donya ora ki sapa ngomong tenane munggah tak saduki kon. Lha ki nek urusan serius ngene iki cangkemmu ati-ati kon. Ora kepleset ning ngawur kuwi. Sembarangan iki nerangno Kanjeng Nabi, nerangno zuriyahe Kanjeng Nabi, aja ngawur omonganmu. Nek iki ora oleh sabar nek ngene iki. Lho, innallaha ma'as sabirin iki urusane ora kanggo ngene iki. Cangkemmu ya ati-ati pisan. Nek wis masalah Quran, masalah dzurriyah Rasulullah. Sampeyan kok ngomong tenane ngono. Aja dikulinakno ngono kuwi. Sembarangan. Aja sembarangan. Jadi sampean nek nyauti-nyauti awak delok-delok sing mbok sauti iki masalah apa? Lek masalah guyonan monggo. Tapi lek masalah kaya ngene iki,
sepanjang masih ada dzurriyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan amanul ardi, keamanan bumi, dunia aman, enggak akan hancur, enggak akan kiamat. Lah ngomong tenane ngono kuwi. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dunia akan hancur kalau dzurriyahnya Rasulullah sudah tidak ada, atau dzurriyah Rasulullah ada tapi tidak dihormat, tidak ditakzimkan, tidak dimuliakan. Sebagaimana bintang gemintang, amanun li ahli sama. Gue mesti ngko viral gue. Loh, lene ono barang sing ra genah kita harus tegas. Bukan berarti saya marah, tapi saya tegas biar lain kali kalau ngomong hati-hati. Ngono lho. Ben gak sembarangan. Engko anggere ono wong ngaji disenggaki, senggakane ora bener. Ono habaib ngaji disenggaki, senggakane ora bener. Ya nek senggakane bener, kersane langkung ati-ati. Kula seneng konco-konco nderek ngaji. Ya memang tujuan saya juga merangkul semuanya, tapi nggih tolong dikondisikan. Misale ono kiai nerangno ayat Quran, terus sampean ngomong tenane. Lho ngono ku kan pantes ditungkai cangkeme. Lho iya. Ngono maksud kula ngoten pangapunten, nggih ditegur nganggo omongan sing sae. Lah nek ra kenek yo piye ngono to. Alus yo alus tapi ndelok-ndelok. Ngono bil hikmah wal mauidhatil hasanah. Uyo wajatilhum billati hiya ahsan. Tapi ini model kaya ngono kuwi. Lalalalalah, ramari-mari. Ya bahaya, ini gak digasak. Ini gak digasak ya bahaya, ya kudu digasak. Gitu. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, terus. 5 menit. Nyun pangapunten, sangat. Jadi saya tidak bermaksud untuk menampilkan sesuatu yang berbau sara atau apa, ndak. Tapi ya menegur. Tapi mohon maaf kalau teguran saya terlalu keras. Sorry ya bro. Sorry. Aku kepingin merangkul mereka-mereka sehingga saya ceramah itu pakai bahasa wis ngawur, kadang-kadang bahasa mereka, tapi ngawur tetap dalam aturan. Ngoten nggih Bu nggih? Nggih Bu nggih? Lampun. Jadi Nabi Isa niku isin. Wisin diarani anake pangeran kok. Aku isin. Aku ra iso, aku ra iso, aku ra iso. Lah terus pripun wahai Nabi Isa? Sana kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kono kae, kono kae. Kae sing iso kae, kae sing iso kae. Akhire rungokno to. Jadi semua nabi itu fayatadziruna bi'adzarihim. Mereka memberikan alasan, alasan, alasan supaya gak dijaluki tulung ngono lho. Nabi Adam yang gawe alasan, sepurane wong aku dhewe salah kok ape nulungi sampean. Nabi Nuh yang gawe alasan, Nabi Ibrahim yang gawe alasan, Nabi Musa yang gawe alasan, Nabi Isa yang gawe alasan. Ora iso. Satu-satunya sing orang gawe alasan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Morone gone Kanjeng Nabi, syafi'na ya Rasulullah, syafi'na ya Rasulullah. Begitu seluruh umat gerutuk-gerutuk-gerutuk-gerutuk-gerutuk sampean bereng. Iki sampean tak ceritani menawa seumben sampean iso, sampean ora usah melok morono gone Nabi Adam, ora usah melok morono gone Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, kowe ora ngarah iso, kowe langsung nunggu gone Kanjeng Nabi ae, nggih. Wis jelas ra iso kuwi. Saman wis ngerti ilmune kok saiki. Alah gembrutuk marana gone Nabi Adam, ora iso kuwi. Langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu umat manusia gembor-gembor syafi'na ya Rasulullah, syafi'na ya Rasulullah.
fasajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Muhammad bersujud. Ketika Nabi Muhammad bersujud, Allah terus dawuh, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak." Wahai Muhammad, angkat kepalamu. Rasulullah bangun, bangkit dari sujud, mengangkat kepala beliau. Kemudian fa'al basahu taj syafa'ah. Kanjeng Nabi dinggoni mahkota syafaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayo ngomong tenane. Tak antem salon tenan wae aku. Rasulullah dinggoni taj syafa'ah, mahkota syafaat. Gagah. Iki engko terus Kanjeng Nabi berangkat goleki umate perlu dibelani, perlu disyafaati, terutama umat sing sregep ngaji nderek Kanjeng Nabi, sregep sholawat dateng Kanjeng Nabi. Sholawatan terus ya Bro ya. Sholawatan terus ya Bro ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Fa'atahu liwa alhamdi. Setelah Kanjeng Nabi digoni mahkota syafaat, kemudian Rasulullah diberi bendera oleh Allah Subhanahu wa taala, namanya liwaul hamdi. Makanya Rasulullah bersabda, ana hamidu liwa'il hamdi wala fakhr wa adamu warai thumma alladhi yalawnahu. Akulah pembawa liwa'ul hamdi, pembawa bendera alhamd. Adam berada di belakangku, kemudian di belakangnya lagi Nuh, kemudian di belakangnya lagi Nabi, di belakangnya lagi semua Nabi berada di belakangku. Makanya Kanjeng Nabi disebut imamul anbiya wal mur salim, pemimpin dari para nabi, pemimpin dari para rasul. Terus Kanjeng Nabi golek umate sing paling dhisik digoleki Bojonegoro, Bojonegoro. Pundi, pundi mriki? Ya wis, heeh. Luang, luang. Tayu, tayu. Iya, tapi dhisik Bojonegoro. Ya muga-muga kabeh dhisik, nggih. Muga-muga kabeh dhisik, nggih. Perlu disyafaati, perlu dibelani. Lha iki le jenenge syafaat. Begitu Rasulullah memakai mahkota syafaat, membawa liwaul hamdi dengan gagah menghadap kepada Allah. Allah yang tadinya menampakkan sifat jalaliyah, Allah yang tadinya duka, begitu mersani Kanjeng Nabi langsung nampak sifat jamaliyahnya. Allah senang karena yang menghadap adalah kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, barokai Allah seneng cinta ning Kanjeng Nabi, umate yo katut disenengi Gusti Allah. Sampai umate Kanjeng Nabi niki umat sing paling istimewa di antara umat-umat yang lain. Mangkane disebut ummatan wasaton. Umate Nabi sinten mawon kalah mulya karo umate Kanjeng Nabi. Enake dadi umate Kanjeng Nabi, nun sewu, apa keistimewaane? Satu, khalaqahum sigara. Awake cilik-cilik, ora entek-enteki konsumsi. Lha sampean mangan bakso paling rong mangkok wis plempoken to nggih. Lha umpama ukurane sampean padha karo Nabi Adam, dhuwure ae 45 meter. Wis sekali mangan bakso entek konsumsi piro?
Lho, sak bakule dimplok. Terus meleh. Hebate umat Muhammad niku wa khalaqahum du'afa, didadekno apes sehingga ora gampang sombong. Menungso iki dikek apes mulane ora gampang som. Apane sing ape disombongno? Ayune. Kena jerawat pitu wis entek ayumu. Wong lanang sing rumoso gagah ra karo-karuan kae. Dikai loro untu wis penceng kabeh. Sampai Mike Tyson, raja tinju dunia, semua kelas iki lho pertandingan ditunda gara-gara loro untu. Ayo, sak hebat-hebate wong, sak gagah-gagahe wong diuntir sarape sitoke cepet wis oke. Ape misuh e wis ra iso. Sing mbok guyu apa? Sarape diuntir kok wis ra iso misuh wis an karek. Ayo. Terus ya kenyataan kok. Terus maneh. Waj'alhum akhiral umam. Tidak ada no umat terakhir, dadi ngenteni no alam kubur gak suwe suwe. Bayang no umat Nabi Nuh berapa ribu tahun ngenteni no alam kubur sumuk. Lene umat Kanjeng Nabi sesok mati gak suwe wes tangi wesan ras suwe suwe no alam kubur. Iki enak umat Kanjeng Nabi sampai saking istimewane tidak ada no syuhada alan nas. Dadi saksine menungso. Kula sampean iki saksine Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kesaksiane sampean kuwi penting tak kandhani. Mulane ya nggone kitab Bulughul Maram niku ana keterangane. Kanjeng Nabi pas lenggah-lenggah ten kene teras. Terus ana jenazah liwat, jenengan pun nate dados jenazah napa dereng? Oh dereng ya, ora apa-apa. Delok engkas. Kene apa kok wedi? Kene apa kok wedi? Ngeten. Wonten jenazah liwat. Niki tiang-tiang sami ngelem. Tiang-tiang sami ngelem. Iki wong apik. Iki wong apik iki. Iki wong apik iki. Kanjeng Nabi langsung dawuh wajabat. Gak suwe ana jenazah lewat neh, ya pas dina iku akeh wong mati. Wong-wong iki do ngelok-ngelokno elek, iku wong elek iki, iki wong elek iki, iki wong elek iki. Kanjeng Nabi ngendikan wajabat. Terus sahabat sing kepireng niku tanglet. Kanjeng Nabi, kala wau enten jenazah liwat jenengan dawuh wajabat. Terus mantun ngeten gak suwe ana jenazah liwat neh, jenengan ya dawuh wajabat. Kok wajabat wajabat niku? Niku maknane napa? Kanjeng Nabi terus jelasno, ngene. Sing pertama kuwi ana jenazah liwat. Lah aku krungu wong-wong iki do ngomongne padha ngelem nek kuwi wong apik. Jenazah iki lho nalika uripe apik, akeh wong sing ngarani kuwi apik, berarti akeh sing nyekseni nek wong kuwi apik. Mulane aku ngomong wajabat ai wajabat lahul jannah. Jenazah iki wajib mlebu swarga. Lah terus bar kuwi ana jenazah liwat neh. Wong-wong do ngarani elek, wong-wong do nekseni elek. Mulane aku ngomong wajabat ai wajabat lahun nar, wajib neraka. Makane nek cara mriki wong mati badhe dibudalke ten kuburan, niku Mbah Mudin kan pidato. Nggih napa mboten? Almarhum utawa almarhumah niki nalika tasik gesang bebrayan kali kula panjenengan termasuk tiang engkang awon napa sae. Ten mriki nggih ngoten. Almarhum Pak Lurah niki lewat dikit contoh karo ora ya padha ape matine kok bingung. Almarhum Pak Lurah niki termasuk tiang awon napa sae? Cara mriki nggih ngoten, Pak. Eh, sampeyan nek eneng Mudin ngomong ngono kuwi, sae napa awon sampean jawab? Awon napa sae sampean jawab? Lek engko sik kuwi ana pertanggungjawabane kuwi. Kesaksiane sampeyan ki sok dipertanggungjawabno. Lah nek sampean ngomong sae padahal wong elek, ayo. Dijeguki malaikat.
Wong elek kok mbok sekseni apik iki lho. Kuwi ana pertanggungjawabane, ana perdane, aja soasae sampeyan. Lho kok wedi ngono ketoke? Dijelasno mboten iki? Nggih. Niku wonten perdane. Perdane piye? Kanjeng Nabi dawuh, "Heh, nek sliramu ngerti ana wong kok ahli salat, saksenono kuwi wong apik." Allahumma sholli ala Muhammad. Nek sliramu kok ngerti wong ora salat, aja mbok sekseni apik. Mbok ra digatekne kok aku. Pun mboten usah ngombe kula, pun kersane teng ngandhap mawon. Mangke mawon ngunjuke nggih. Sampun cekap saestu cekap. Pun kersane teng ngandhap mawon. Mangke mawon kula ngunjuke, nggih. Sampun mboten usah. Ndak usah minum. Astagfirullahaladzim. Ndak usah minum saya. Salap teng ngandhap mawon. Salap teng ngandhap mawon. Taruh di bawah, taruh di meja itu aja enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Pun kula tak ngaji mawon. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Udah dong, merhatiin aku dong. Katanya sayang sama aku. Kok aku dicuekin? Aku di sini. Halo. Halo. Dawuhe Kanjeng Nabi ngeten. Sampean nek ngerti ana wong kok ahli salat, saksenono nek kuwi wong apik. Lek sampean ngerti wong kuwi ora salat, aja disekseni apik. Paham nggih? Dadi enten tiyang mati mantun disolati, terus Mbah Mudin kok pidato. Para bapak, para sederek, nyuwun paseksen panjenengan. Tiyang almarhum niki tiyang awon apa tiyang sae? Getno mawon. Sae. Wonge ahli salat kok. Dikandani mboten usah kok ngeyel. Pun cekap saestu cekap pun mboten usah. Pun kersane. Astagfirullahalazim. Kersane to, mangke malah jamaah niku terganggu konsentrasine, mboten ngingeti kula malah ngitungi ngombene. Halo. Halo. Tak baleni. Pun wong kari rampunge kok ngombene ditekakne. Nek sampean ngerti enek wong kok ahli salat seksenono nek kuwi wong apik. Wong ahli salat kok mati disekseno karo Mbah Mudin kae. Niki tiyang awon apa sae? Banteri. Sae karoan. Lah nek sampean ngerti wong kuwi ora salat, aja disekseni apik. Lah piye nek Mbah Mudin? Sae napa awon? Jawabane ya aja awon, jotosi keluargane sampean. Lah sampean ya aja jawab ngene. Ya kadang-kadang apik, kadang-kadang elek, ya aja ngono. Kuwi jenenge kakean ngomong. Lah terus piye? Sing bener ya Mbah Mudin ae ra usah takon. Wis mudine meneng, ora usah disekseno. Monggo dibudhalaken wis ngono. Lah kok nek keluargane protes, Mbah Mudin kok mboten disekseno? Lali kok. Wis. Soale nek ditakokno kasus lho. Lah nggih. Kalau terpaksa meneng sama. Lah kaya bingung to. Ape tak sekseni ape kok elek? Tak sekseni elek kok tonggo? Engko nang keluargane ngamuk. Taman meneng. Ah mulane wong diarani sukses kuwi mboten sakniki. Enteni soomben matine piye? Makane jare Kanjeng Nabi nek la ta'jabu bi amalil 'abdi. Kowe ora usah gumun, ora usah heran karo amale wong. Ora usah heran. Hatta tanduru kaifa yukhtamu bih. Entenono wong kuwi pungkasane piye? Ndek delok soomben matine piye? Ana wong uripe urip Islam, matine mati kafir. Ana wong uripe urip kafir, matine mati is
Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane wong diarani sukses iku nek wis mati terus bareng disekseno. Niki tiyang awon napa sae? Masyarakat kabeh ngomong sae sukses. Saiki ngene-ngene iki rong kenek diarani sukses. Iya saiki ngene ngene. Ora ngerti sampean tuweke moro-moro. Ajep. Terus mangku purel, ayo. Saiki mangku terbang. Saman raruh kok. Mulane sing hati-hati sehingga panjenengan dijak sholawatan karo Bib Ali bin Hasan al-Musawwa karo jamaah Hasan bin Ali al-Musawwa iya kualek ya terus karo apa Syababul Musawwa ngene iki Mustawa sembuh jenenge soale Habibe al-Musawwa sholawate al Mustawa, lha ngono kok gak bingung no wong. Kuwi supaya sampean istiqomah dadi wong apik. Soale rencanane Gusti Allah, aku krungu rencanane Gusti Allah iki wis suwe. Bocoran wong luwang iki ape dilebokno swarga kabeh. Sing gelem. Lah sing ngono kuwi kan ra gelem. Tandane nek ra gelem ya apa? Ora manut. Wong nek gelem iki manut. Lah nek ra manut berarti ra gelem Allah sayange nang kawulane pol-polan. Sayang banget. Apa maneh kawulane sing manut semakin manut semakin disayang. Rapati manut ya ra disayang. Ra manut ya ra diurusi. Sampean ae lho sampean dadi wong tua duwe anak nang manut kaya ngene-ngene iki mesti sampean sayang. Di anak kok ora patek manut, ya ora patek disayang. Apa maneh ra manut belas ngene. Ora geduga. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Paribasan ngeten. Najan ra patek iso basa nek ngomong tapi manut, iki wong tua seneng kok. Timbangane pinter basa ora manut. I gambarane ngono. Sampean salat najan ra khusyuk tapi sregep, Allah luwe seneng timbangane nek wong ngaku iso salat khusyuk. Tapi bolosan salate arang-arang, Allah ora seneng. Hubungan kula sampean nang Gusti Allah iki kaya bocah sekolah sing apik, kuwi bocah sekolah sing sregep, tak baleni. Hubungan kula sampean ning Allah kuwi padha karo bocah sekolah, murid sing apik, kuwi murid sing sregep mlebune najan ra patek pinter, apa maneh sregep pinter, jos. Ana murid pinter tapi bolosan, ya ora apik blas. Paham? Paham? Sampeyan di anak ra patek iso basa nek ngomong ambek wong tuwa, jambal nek diceluki. Tapi nek diperintah manut, wong tuwa seneng kok. Nak, apa bu? Celok ini apa tuh bu? Rene toh? Yo. Ngetuk nggone bu ane. Eneng apa tuh bu? Bu itu kok nolombok sedih lo nak, notoko nak, bu apa nyambel. Gorene duwe di saut ber, jerantal, baudal, diluk teko, gawa lombok. Lek ngenak no diuncal no. Gila bu, lombok Tapi saman kan saya oleh lombok, saya iso nyambel. Seneng saya an. Timbangannya anak bosong gelamit, ramanut. Nak, dalem bu panjenengan nimbali kula ya rene inggih ngestokaken dawuh bareng mungkuk-mungkuk berangkang tok ngarepe ibuke wonten wigatos punapa bu nimbali kula enak nak cah pinter cah ganteng tolong buke tumbasna lombok nata kus dilo nggih buke arep nyambel nuwun sewu ibu nggih kepareng kula badhe matur menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Boten ateges kawula menika wantun kalian tiang sepuh saestu boten ibu gandeng wekdal menika kula nembe saya ibu kula aturi monggo tumbas piyambak. Ayo kudu napuk paro cangkeme to ndi anak.
Yo kuwi gambarane kok. Najan rapate khusyuk tapi sregep salate, Allah seneng. Timbangane ngaku khusyuk mokong. Paham? Paham? Wong lanang ya ndi bojo wong wedok. Lah iya. Ana wong lanang duwe bojo wong wedok. Sing wedok iki ya rapate ayu ya biasa rupane is kaya wong luang lah. Sama ayu ta? GR. Tapi manut, sabar, setia, neriman, ikhlas. Ya Allah dibelanjani pira-pira ya manut nang perhatian wong lanang sayangi masya Allah. Di bojo ngono ku ya kudu ngingoni. Ya mbolah dirambak-rambakno godhong jati apa godhong pring. Sak duwene lo dikekno. Lah saiki le, ene wong lanang di bojo wayu kemrusuke bos mlehe aduhe imut Yahud banel menel-menel semo kembelen kok montok kementek-mentek molek kinyis-kinyis mingis-mingis mentong-mentong moblong-moblong banel denok-denok debleng. Tapi ra manut. Allah Allah ya ora sayang blas di duwe eman apa dikekno. Apa maneh wis rupane elek cilik ndik metekel kaunting. Ong apangop abape tengik keleke kecut. Nek turu ngorok ngentutan pisan. Nang bantahan nek diomongi mbeweli, cerewet, ranriman, wong lanang dicelathu bendina. Alah, ndek bojo ngono kuwi jan taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Kubur ae le kesuwen. Ya kuwi contone wong ngene kono kuwi. Ya Allah, lan nek pengen disayangi Allah, manut. Pengen disayangi Rasulullah, manut. Kon budal ngaji, ngaji. Ra paham ya wis, wajibe sampean ki ngaji, ra wajib paham. Tak baleni. Pokoke nek dikon ngaji, ngaji. Ra paham ya wis. Sampai ini rawajib paham, wajib ngaji. Paham rapaham pokok rapaham ya wes pokok ngaji. Engkau wayai wong-wong dong guyu, melok guyu. Engkau lenek bar takok pinggire, apa tau sing diguyu. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong ngaji niku prinsipe kaya tanduran, Bu. Tanduran ki sing penting manut diincepno. Wis, pokok manut diincepno, engko ambek Gusti Allah ditukulno godhong, ditukulno kembang, ditukulno buah. Ngono lho. Wong luang kok manut diincepno no pengajian, engko ditukulno paham, ditukulno ilmu manfaat, ditukulno urip barokah. Ngono. Lah tanduran ora manut diincepno, kuwi nasibe nek ora garing mesti bosok. Lah wong luwang kok diincepno ana pengajian kok ora manut, enek pengajian ra tau budal, enek pengajian ra tau budal. Kuwi nek ora garing mesti bosok. Wis to sugih ya wis wonge ra ndukung pengajian, ra tau melok ngaji, bosok. Saman rasa iri nek eneng tangga sampean sugih omahe lantai 3. Tiga lantai. Mobile jejer-jejer nang ngarepe omah. Sugih tapi ra tau ngaji, ra ndukung pengajian. Rasa iri sampean. Lewat ngarepe omahe nang melengose. Bosok. Woi, kaya ngene iki sampean selawatan, wis budal eneng Syababul Mustawa, wek ora keliru. Tak bolan baleni ku ben viral. Syababul Mustawa. Seragamu wis lunas apa urung? Pokoke eneng selawatan budal, eneng selawatan budal. Aku jane seneng selawatan, ora ngerti artine, ra popo ngertimu ra penting. Sing penting ngerti nih Kanjeng Nabi, ngertimu ra penting. Kanjeng Nabi wis ngerti nek sampeyan seneng selawatan, sampeyan cinta nggone Kanjeng Nabi. Itu sudah cukup untuk mendapatkan cintane Kanjeng Nabi. Aku ora ngerti blas selawatan ket mang
Ambok bebasan ki nek ngelik-ngelik ra karuan, aku ora ngerti belas. Le kok sampean wong iki rong karuan ngerti kok. Yo Habibe bareng kadang yo ora ngerti yo. Yo tapi yo gua ya ngono. Jamalak ma fisne. Ngono. Iki le sing serbanan ijo iki le. Masya fit mislu ain. We takoni artinya apa Mas? Mbah. Ya mbek kier-kier to. Mughrab qalbi bihubbika mughrab ya Mustafan al-Mukarram ya Rasulullah. Wih, artinya apa? Ya mughrab. Lah ya artinya apa? Ya mughrab. Ngene kadung sewa mangkat ya hanana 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 ya hanana. Artinya apa? Yo ya hanana. Cangene iki lek kadung Yohanana, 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 Yohanana. Artinya apa? Yo Yohanana. Rapopo, orang ngerti artinya rapopo. Yang penting hatimu cinta solawat. Yang penting hatimu cinta kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Halo. Ada nih tak kayak sarungan. Sing ngomong tenane jam kali sing dia. Ah, sing ngomong tenane mang dene. Tak kayak kenang-kenangan. Endi nggo sarung ora kae? Bro, tim. Endi timku? Lah iki kok nek ora nggowo sarungku tak pelorot iki engko. Namanya siapa? Muhammad Ulil Azmi. Hah? Muhammad Ulil Azmi. Lho, namene sampean lho apik Muhammad Ulul Azmi. Ulil. Ulil. Iya sih, ulul iki nek lemu. Nek kuru ya ulil. Lali aku. Lho, sampean ngene iki lho ngisin-ngisini mafia sholawat. Ngisin-ngisini sama nek sampai elek akhlake. Gak bareng nggih. Mane-mane nek eneng ngaji nyenggahi sing sae. Ngene iki sampean membawa nama baik mafia sholawat. Jos. Ngono kae. Ya toh biasane ngono toh? Nek piye entek jajal? Supe. Nah, kok supe iki lho. Oh, ngono lho. Aja ngisin-ngisini sing sae. Sedaya niku kelompok tujuannya merangkul generasi-generasi supaya cinta sholawat, cinta Rasulullah, cinta agama, cinta NKRI. Nggih? Muhammad Ulil Azmi, dalemnya pundi? Kembang. Kembang. Kembang niku pundi? Nggih, kembang. Langge, kula niku mboten ngertos kembang, kembang niku pundi? Dukuhseti. Dukuhseti. Oh, Dukuhseti, kecamatane Dukuhseti. Nggih. Kembang Dukuhseti. Kabupaten Tayu jare. Mriki rombongan. Nyepeda. Nyepeda. Kale sinten? Rencang. Ya mesti ra karo gendruwo ya karo rencang. Rencangnya tiang pinten? Tiga. Tiang tiga. Ya sarungnya ya siji ae kok ya. Tiga no kabeh kok ya. Lek enten sholawatan derek, nggih?
Nggih. Enten ngaji nderek. Nggih. Tasik sekolah. Tasik. Ten pundi? MTS Kembang. Loh, MTS. MTS ku singkatane apa? Madrasah Tsanawiyah. Oh, ya ngerti ngono kok. Eneng pelajaran akidah dan akhlak mboten? Nggih. Oh, terus mosok nek diulangi akidah akhlak model ngono kuwi? Mboten. Lah nggih. Akhlake dikongkon apik apa dikongkon elek? Apik. Apik. Ayo saiki buktekno lek sampean mafia sholawat. Ayo sholawatan. Ayo to kok sak sagete ayo. Isin. Isin. Ayo madhep rene nek isin. Ah, Bon, ambek aku tok. Ini antara kita berdua. Tenane antara kita berdua. Ayo. Samile niku. Hah? Oh niku wonten madhep dhuwur. Nah, ayo. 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 Ayo to. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sobihi wa salih. Oh iso ini kini syafaat sholawatan sing bener engko iso dandani akhlak iso mbagusi akhlak ngono bener nggih. Wes aku njaluk sepura ya nggih. Sampean gak mung tak lok-lokne tak cangkem-cangkemne nggih, soalnya cangkeme ya perlu didandani nggih. Aku njaluk sepura nggih. Nggih. Sampeyan yo tak sepura. Wong sampean karepe yo ora niat ngono tapi kan yo ngerusak jamaah. Nggih. Tenan aku njaluk sepura ya. Nggih. Kosong-kosong ya. Nggih. Wes. Nek wis kosong-kosong yo ora usah sarung, ora usah sangu. Bensine telas ya. Hah? Bensine telas. Kok iso bensinnya telas, piye loh, sampe napa yang goncek iki toh niku wow, ji kalih rencang niku apa yang goncek iki kok alasan ben iya mungkin mantu mafia sholawat ra oleh goroh, ra oleh ngapusi iya sangu pora iya piro sak wae sak ikhlase ya wes sak ikhlase tasku gore tasku nung sewu nge nah nyoh gawa sak tase gelem ora kakean ya iki kakean oh kakean saya ngomong pengen aku yi munggah nggih munggah saya ngomong pengen aku munggah mriki kita paringi nggih ya bejone saya ngomong toh nah nggih tepuk tangan untuk ibu nggih monggo bu ten mriki mawon bu ten mriki bro nyuwun diparingi mike bro nggih, monggo ibu, nggih, dan beriku mboten napa-napa. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, takabbalallahu minna wa minkum sayang. Ibu nyuwun tolong mic-nya dicek dulu, cek 1-2 coba. Cek 1-2-3. Gak usah 3, 1-2 tok biasanya. 1-2. Ada aku, ada dia. Oke. Ayo mana? 1-2. 1-2 ada aku, ada dia. 1-2 aku sayang dia.
Ibu dalemnya pundi? Bulungan? Nggih. Asmane sinten? Titik Nur Hidayati. Siti? Titik Nur Hidayati. Titik Nur Hidayati, metu saithik dislentik sapi. Boten, subhanallah. Saya kesanan untuk hidayah. Nggih, billahi taufik wal hidayah. Ibu, wau napa kok ngentikan? Aku pengen iki. Kok ngoten napa? Pengen barokah atane yai. Oh, pengen barokah Anwar Zahid. Nggih. Anwar Zahid mboten gadah barokah. Sing kagungan barokah Gusti Allah. Habaib kiai niku mok wasilah. Sing kagungan barokah Gusti Allah. Nggih. Jenengan wau ndugi mriki jam pinten? Setengah 8 pun ndugi mriki? Nggih. Masya Allah, demi Selawat keren. Ya wis, ampun nderek selawatan mboten? Sampun saestu. Nggih. Ya wis oleh selawat ya wis. Lho kan tujuannya sholawat. Lho kan pun nang sholawat. Terus? Lanjutan kan mriki ya, kan lan apa iki? Lah kula wau lak mek ngomong, ayo sing ngomong, aku pengen iki mrene tak kokon mrene. Wis mrene ya wis. Tak wedang nggih ngoten pun. Ngambek. Enggak lah sayang. kan kita udah janji enggak boleh ngambek kan. Iya, masa sih? Ini buktinya kamu ngambek. Enggak lah. Aku salah apa sih sama kamu? Enggak tahu. Sampun Ibu, nyuwun pangapunten nggih. Punti tak paringi tasik kagungan garwa. Tasik. Alhamdulillah, asmane sinten? Mas Ruri. Pun matur, Pak leh nimbali pripun? Mas. Mas nggih. Mas matura tak paringi tak angsalne sarung mangga matura. Mas tak angsalno sarung mangga saking Pak Kiai sapa? Mas Zahir. Mugi-mugi jenengan sakit sholat ingkang istiqomah. Amin. Aku sing curiga ki Pak Yai sapa ya? Berarti jenengan mboten kenal kula to asline? Dereng. Nembe iki kenale? Mboten teng jering sampun kok. Heh? Teng jering nggih sampun pirsan jenengan. Kapan? Muludan. Ora tau ndelok YouTube berarti. Mboten gadah HP. Nggih kula paringi sarung salam kula ten kene Pak Mas Ruri nggih. Pak Mas Turi nggih. Salam kula ten Pak Mas Turi nggih. Nggih, jenengan mriki kalih sinten? Kalih bapak wau. Oh, goncengan. Oh, kalih garwane nitih sepeda motor. Nggih. Tak paringi. Duh, kan wau asline pengen duwe deh. 50.000 kirang mboten? Hah? Insyaallah kurang. Kula ajeng sowan teng ngene VIP Lutfi njeng-njeng kok iki. Dalem? Badhe sowan teng VIP Lutfi njeng-njeng. Oh, jenengan badhe sowan mriko. Yo, nggih alhamdulillah. Yo sangu dhewe. Yo wis. Eh tak tambahi 50 nggih. Ra ikhlas. Goreng. Timbang ra ikhlas gorene. Langke, aku sing ra ikhlas. Kamu kok gitu sih sayang? Kamu menggoda sih. Insyaallah, nggih. Salam nggih, salam ten Pak Mas Turi nggih. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Wis, jamaahe bebasan iki aneh-aneh kok. Nggih. Pengen tani apa? Hah? Sangune to. Lah sangune sampean ki aneh tak kei sak tase ya ora gelem. Kemberan. Wes. Kurang. Bolomu piro? 3. 3, wes.
Wes. Bon. Wes. Eh, sing sregep sekolahe sing pinter ngajine, nggih. Yes, yes, matur suwun. Wes. Ora ditambahi jir. Piye maksude iki? Jir bolone telu. Paken. Wes. Wes na meduh. Wes, pun nggih, sing semangat. Semangat sekolah, semangat ngaji. Yang pinter. Matur suwun. Niki sampun jam setengah setunggal. Habib tasik wonten acara malih? Oh masih mahalul qiyam. Nggih. Mboten lha niki wau wonten informasi sing badhe anu wau. Syahadat. Hah? Allah Karim, subhanallah. Nyuwun tulung panjenengan syuhada alan nas, saksi bagi manusia, saksine Gusti Allah. Niki wonten sedherek enggal, wonten sedherek dalam nggih. Oh nggih, monggo, monggo. Minggah mawon nggih. Minggah, nggih. Oh enggak apa-apa sini nggih. Nggih. Enggak apa-apa. Di sini aja enggak apa-apa. Nggih. Rusuhafan Habib ya, ada jamaah. Alhamdulillah. Mike pun timike. Mike pun timik. Mik om nggih, nggih. Cek halo om operator halo monggo ibu ya mriki nggih alhamdulillah berdiri apa duduk nggih anak yatim masyaallah ini anak yatim jenengan oh jenengan bapak angkatnya duh jenengan ketemu saya jenengan kepanggih kula ten Madinah Masjid Nabawi ten Masjid Nabawi pas Ustaz Khalil nggih karo Ustaz Khalil pas kula dikeruyuk jamaah niko nggih oh masyaallah berarti jenengan ikut umroh kemarin jenengan bapak angkatnya ini nggih alhamdulillah bapak asuhnya terus ini ceritanya oh nggih ibu boleh duduk ndak apa-apa ibu nggih duduk mawon mboten napa-napa terus Habib nggih nun sewu nggih ibu. Iya, masya Allah. Gimana ibu? Gimana? Awe ya, si emang di KTP kan Islam, tapi saya nggak pernah ngajar Islam. Saya ke gereja. Ibu ke gereja. Iya, bapak terus? Saya almarhum mualaf dari Katolik. Saya juga dibaptis. Terus? Saya diimpeni. Diimpeni pripun? Bapak. Terus nangis. Nggih. Terus ibu saya di Banjarnegara bilang ketoke bapakmu njaluk donga kalau kamu di maaf ya. Kalau yang non muslim bukan saya menghina Kristen enggak. Kalau kamu di Kristen kan enggak ada doa, pasti percaya semua masuk surga. Nah, kalau di Islam kan ketoke enggak pernah dengar kan pakai Al-Fatihah. Bapak kan punya buku Yasin gitu. Saya diimpeni terus, tapi bapak enggak ngomong apa-apa, nangis. Diimpeni gimana? Enggak ngomong, cuma nangis keluar air mata. Nangis keluar air mata, nggih. Kita bukan bermaksud untuk membanding-bandingkan agama, ibu, nggih. Karena kalau di Indonesia agama yang sudah disahkan oleh pemerintah semua dilindungi oleh undang-undang. Nggih. Jadi
masing-masing pemeluk agama bebas menjalankan ibadahnya sesuai dengan keyakinan dan dilindungi oleh undang-undang. Ibu selama ini keyakinannya Kristen. Terus sekarang ibu kepingin masuk Islam. Kepingin masuk Islam. Ini atas dorongan saudara, disuruh orang, dipaksa, atau kemauan ibu sendiri? Kemauan sendiri, karena apa ya, pengen doanya tercapai buat bapak. Di Islam itu ibu ada undang-undang la ikraha fiddin, tidak boleh memaksakan agama. Makanya siapapun kalau ingin masuk ke dalam agama Islam itu harus dengan kesadaran sendiri. Tidak ya. Boleh dipaksa-paksa. Ibu bukan dipaksa siapa-siapa. Ya, dari hati sebetulnya udah lama. Soalnya saya ke gereja itu hampa. Saya jadi singer di depan, nyanyi pujian juga zong. Anak saya Islam. Dia disunat. Cuman saya enggak pengen tahu sunatnya, Bu. Delapan. Nggih. Pas tapi subhanallah. 8 bulan ini dia ikut saya ke gereja. Nggih. Tapi basically dia itu Islam. Bapaknya kan Islam. Ya. Tapi ibu sudah ngerti kan sedikit-sedikit tentang Islam. Lihat bapak di YouTube ikut followernya. Oh berarti ibu sering ngikuti ceramah saya. Iya, yang sama anak kecil yang minum bensin apa ya? Abimanu. Iya. Terus? Ya itu sering ikut apa kalau ada salawatan kayak. Mumpuni kayak yang Jawa Timur itu seneng. Oh ya gitu. Berarti sekarang ibu tekadnya sudah kuat, benar-benar kepingin Islam. Ibu sudah siap. Sudah. Dengan segala resiko dan konsekuensinya. Sudah. Mantep. Mantep. Yakin. Yakin. Tidak dipaksa. Enggak. Oke. Mohon seluruh jamaah ikut menyaksikan malam ini atau dini hari ini. Alhamdulillah Allah menurunkan hidayahnya, bertambah saudara kita, saudara sebangsa, setanah air, dan saudara seakidah, saudara seiman. Boleh tahu ibu namanya siapa? Ganesti Wulandari. Ganesti Wulandari. Ganesti Wulandari. Boleh minta satu permintaan enggak? Ya. Sehabis saya puas baca syahadat, minta didoain almarhum bapak saya pakai Al-Fatihah. Iya, pasti insya Allah. Soalnya semenjak 2 tahun bapak meninggal. Iya, boleh kita doakan. Tapi setelah dipenuhi permintaannya, enggak boleh keluar lagi dari Islam. Iya. Karena agama itu enggak boleh dipermainkan, ibu. Enggak boleh main-main dalam agama. Kalau ibu udah betul-betul mantap, yakin, kalau ibu percaya saya yang membimbing. Ibu percaya saya yang membimbing. Percaya banget. Pakai banget? Iya. Apa yang membuat ibu percaya banget? Jenengan tiang saya. Itu pandangan dohirnya ibu. Ya bismillah, nanti dibimbing bareng-bareng, saya yang membimbing. Ibu dengan penuh keyakinan, kami semua mendoakan mudah-mudahan setelah masuk agama Islam, ibu bisa istiqomah, ibu bisa menjadi muslimah yang baik. Amin. Dan ibu juga harus siap untuk melaksanakan ajaran-ajaran Islam step by step secara bertahap. Iya. Islam itu enggak maksa kok. Enggak maksa. Perlahan, pelan-pelan nanti belajar sholat, dibimbing sama beliau, perlahan-lahan nggih. Perlahan-perlahan. Mudah-mudahan ibu bisa istiqomah. Amin. Nggih. Mohon pada para jamaah untuk ikut menyaksikan prosesi masuk Islamnya saudari kita Mbak Ganesti Wulandari. Ganesti Wulandari. Wulandari. Ibu, saya bimbing syahadat karena syarat utama memeluk agama Islam itu adalah
mengucapkan dua kalimat syahadat. Mohon ibu, di samping lesan ibu mengucapkan dua kalimat syahadat ini, hatinya ibu juga mantep, yakin, meyakini apa yang akan ibu ucapkan. Nggih? Nggih? Nggih. Jadi mungkin jenengan saya bimbing mengikuti saya, jadi lesannya ibu mengucapkan dua kalimat syahadat itu hatinya meyakini dengan penuh keyakinan. Nggih? Nggih. Monggo, bismillahirrahmanirrahim. Ashadu. Ashadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashadu. Wa ashadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Ashadu. Ashadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashadu. Wa ashadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Ashadu. Ashadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashadu. Wa ashadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Saya. Saya bersaksi, bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa, bahwa tidak ada Tuhan, tidak ada Tuhan selain Allah, selain Allah, dan saya bersaksi, bersaksi Nabi Muhammad, Nabi Muhammad adalah, adalah utusan Allah, utusan Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Habib, Habib, fadal doa Habib, doa Habib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sallim wa radiyallah tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ahdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadillu man walait ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة وثبتنا على نهج الاستقامة على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين وجعلنا من المهتدين وجعلنا من عبادك الصالحين ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا اختم لنا بالإيمان والإسلام وحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وجعل خير كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ibu panjenengan insyaallah sampun berakidah Islamiyah, yeah. Sampun dados pemeluk agama Islam, yeah. Kula sedaya jamaah ndongaaken panjenengan mugi-mugi saged istiqomah, nggih, okay, belajar Islam secara bertahap, perlahan, perlahan, perlahan. Ini putrane namine sinten? Kevin. Oh, Kevin. Mm-mm. Lengkapnya, lengkapnya siapa sayang? Kevin Aprilio. Kevin Aprilio Pratama. Aprilio Pratama nih, tak kasih ya dia sarung Kevinnya. Eh, ada lagi enggak sarungnya, tim? Hah? Duh. Ini disunahkan ya, disunahkan bagi kita kalau ada saudara baru kita yang mualaf kita kasih hadiah. Aku enggak siap masalahnya, enggak ngerti kalau ada boleh minta alamatnya, Ibu? Saya ditolong komunitasnya Pak Teguh, ya, ya, komunitas ya.
membantu sesama komunitas dulur wong Tayu. Oh iya. Pak Eko, semua teman-teman. Nah, maksudnya saya minta alamat, nanti tak kirimin paketan hadiah dari saya. Kak Dororejo. Catat. Nanti insya Allah kalau saya punya rezeki boleh enggak ini mondok di tempat kami? Oh iya, alhamdulillah kalau dipondokkan ke tempat kami, apalagi ini yatim katanya. Tapi nyari uang dulu ya. Enggak usah bayar, semuanya kita yang biayai. Di pesantren kami enggak bayar. Apalagi yatim. Jadi kalau yatim itu mondoknya gratis, sekolahnya gratis, uang sakunya kita kasih full total kalau yatim. Salah satu contohnya ini tukang syutingku mau di sing yatim mau ya. Ndi ya tukang syutingku. Salah satu tukang syuting saya itu ikut saya mulai kecil. Itu yatim itu sampai sekarang alhamdulillah wis pinter nginceng saiki. Jadi di pesantren kami kurang lebih 1.500 santrinya bebas biaya semua. Pak masih hutang. Ya. Jenengan masih hutang. Hutang apa? Tadi minta doain bapak saya. Oh iya. Didoain. Mudah-mudahan dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Seluruh jamaah untuk bapaknya beliau. Al-Fatihah. Udah tak bayar. Sekarang aku juga minta alamatnya. Nanti tak kasih hadiah. Dororejo RT 01 RW 1. Dororejo. Ya, aku ngontrak di situ. Nggih. Dororejo RT 01 RW 1. RT 01 RW 1. Kecamatan Tayu, Kabupaten Pati. Nggih. Insyaallah mangke dikirimi mukena, dikirimi jilbab, dikirimi. Maaf, enggak sopan. Enggak apa-apa. Iya, nanti dikasih gamis. Ukurannya apa? XL. XXL super jumbo. Ya enggak apa-apa, nanti insyaallah kita kirim gamis, kita kirim sajadah, kita kirim mukena, kita kirim jilbab insyaallah. Ya sayang. Ini sarungnya. Hah? Tahu aku kalau pinjem mung soalnya sesek. Nggih, matur suwun. Sudah cukup nggih? Sama-sama nggih, matur suwun. Alhamdulillah, mudah-mudahan bisa istiqomah dalam berislam. Matur suwun nggih, derek titip dibimbing perlahan-lahan nggih. Derek. Oh, ki pencipta lagu Kirim Munggah Bali. Boleh menciptakan lagu buat saya, Bro. Nanti tak nyanyiin. Iya. Aku ki vokalis iki, vokal gawe. Nggih, monggo benjing dolen ten pondok, kalau ada lagunya aku siap nyanyiin. Ya, top. Ya, alhamdulillah. Komposer. Insyaallah. Matur suwun semuanya. Kemudian ini kita mahalul kiam Habib ya. Mboten napa-napa pangapunten nggih, kedalon sithik karena ini ada yang penting. Ndak apa-apa sama, kula malah pun telung dina mboten wangsul, Bu. Pangapunten ingkang agung, kula Anwar Zahid dengan segala keterbatasan, dengan segala kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sekali lagi mudah-mudahan Majelis Syababul Mustawa makin maslahah, manfaah dan barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala alihi fahina qurban wa dihadal habib a'la ladhi samawati wal arduna wa mafihinna bitarhim wa amtarul judil ilahiyya ala adil wujudi nasid wal sinatul malaikati bitabsiri lil alamin adai subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar walqudratu kashafatina ahadal masfur ليبرز نور كامل في عالم الدهور نورا فاق كل نور وانفض الحق حكمه على من عتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يضرع عند وجهه أمة تعنسا لجناب المصود ومشاركة لها في دسمات الممدود حضرا بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الخور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية
فات الوقت الذي رتب الله على هدوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، وعتينا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. الله كل حين يا تجاهل
marhaban marhaban. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alamin. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka habibuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa antal musta'an wa 'alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa bik. Allahumma inna nas'aluka hubban nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala karban illa nafastah, wala aiban illa satartah, wala maridan illa shafaitah, wala jahilan illa alamtah, wala dhalan illa hadaitah, wala muasiran illa yasartah, wala maqsudan illa hasultah, wala du'aan illa istajabatah, wala faqiran illa aghnaitah, wala daynan illa adaitah, wala hajatan min hawaijid din wa dunya wal akhirati hiya laqiridan illa qudaitah wa yasartah. Yasir umurana ya Allah, ya Allah, ya Allah, washrah sudurana wakhtim bisalihati amalana. Allahumma asinna qibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa adabil akhirah. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim dunyana wa sallim akhiratana, wa la tusallib waqtana zu'i imanana, wa la tusallid alayna man la yakhafuka wa la yarhamuna. Warzuqna khairaya dunya wal akhirah, warzuqna khairaya dunya wal akhirah, وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالإجابة والقبول. بسم الله amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah mengabulkan hajat kita semua, hajat dunia dengan kemudahan, hajat akhirat dengan ampunan. Pulang kita dalam keadaan Allah ampuni dosanya, dalam keadaan bersih hatinya, tambah cinta dengan Allah, tambah cinta dengan Rasulullah, tambah rindu dengan Rasulullah, semakin semangat meniru akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pulanglah dengan selamat, tetap tertib, barang bawaannya dijaga. Mudah-mudahan kita kembali lagi dijumpakan oleh Allah dalam keadaan sehat afiah, di tempat yang baik, dalam keadaan jauh lebih baik. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dimohon kepada panitia atau aparat keamanan untuk mempersiapkan jalannya. Saya minta tolong sebelum tamu undangan, para habaib kiai yang ada di panggung ini turun, ada habaib dan syarifah dan kiai-kiai yang lain yang ada di bawah, tolong segera diarahkan ke transit terlebih dahulu.